Golek rokok sik ya, Truk. Aku titip reng. Wes aku ora ndedit. Ya iki titip gawanan sisan yo. Yo, reng. Rene yo. Ora asa. Iki gawanan sisan. Aku apal karo watake. Gayane do tuku rokok ngardo minggate kok. Bagong. Bagong. Nun. Kowe guneman ngono wis tok pikir urung? Kowe guneman kaya ngono wis tok pikir apa urung? Ah mestine wis nek ora dipikir ya ora metu cangkem. Wong guneman iki mesti tekan pikiran sik kok. Saya tak takon karo kowe. Kowe ngerti ora? Kayu jati wangi sing tukul ning Astana Gadamadana kuwi kae aja mung tok anggap kayu jati lumrah. Kae jati pusaka. Waduh. Jati pusaka. Jati pusaka. Mergo sing nandur eyangku ya kuwi Eyang Rama Wijaya. Aku ki turune Eyang Rama Wijaya. Sapa wae ora kena nyenggol kayu jati wangi lah kok dadi bapakmu kepengin bangun padepokan wae kok dadak nganggo syarat kayu jati wangi.